Para sedherek ingkang dipuntresnani Gusti, sugeng pepanggihan kalian kawula. Pendeta CL Mepaningrum saking GKJ Japah, Klasis Blora Bojonegoro. Kawula kepareng maosaken renungan padintenan ingkang kapethik saking Sabdo Winedhar dinten Rabu gangsal welas Mei 2021. Saderengipun sumangga kita sami sowan sapeting pandonga. Gusti, kawula ngaturaken panuwun paduka nyagetaken kawula sami sowan. Kawula badhe mirengaken sabda pangandika paduka, ugi paduka kersa paring pangertosan dateng kawula sedaya, lan paduka nyagetaken kawula nindakaken sabda menika wonten ing gesang kawula patindenan. Inambarandah kurbanipun Gusti Yesus Kristus, kawula sami ndedonga. Amin. Bapak Ibu, para sedherek ingkang dipun tresnani Gusti, renungan padintenan dinten menika kaparingan irah-irahan kendel tahan susah. Waosan dinten menika kapethik saking Yohanan 16 ayat 16 ngantos 21. Kepareng kawula maosaken ayat ingkang 21. Tekan seprene, kowe durung tau nyuwun apa-apa atas saka jenengku. Tansah nyuwuna, kowe mesti bakal kaparingan supaya kowe bisa bungah temenan. Mekaten Yohanan 16 ayat 21. Wonten setunggaling kekidungan ingkang mekaten. Gusti Yesus kulo pati dere Tuhan selaminyo dere manggo salib Tuhan sajek kulo neng donyo kulo Tuhan kiyata saketo tahan susah sampun ngantos kemuriten sampun juo ing mana kita menikom ratela akan tekating mana anggen kita sami nderek Gusti. Senatian ngadepi sisah lan sangsara nanging kita tansah derek Gusti. Mirengaken kekidungan menika pancen dadosaken tentreming manah. Menapa malih menawi kita nembe ngraosaken kasisahan lan momotaning gesang. Kadosipun pasanget kangge nglipur lan niataken kita. Kita menika gampil dipun apalaken lan dipun kidungaken. Nanging anggen kita ngecakaken wonten ing gesang patintenan menika ingkang angel. Telo kata tiang Kristen ingkang sami boten kiat lan melajar saking Gusti awet nandang kasisahan wontening dunyo. Gusti Yesus paring pangandika dateng poro sekabat bilih wekdalipun sampun jelak lan Gusti badhe nilar poro sekabat. Gesang piyambak wonten ing donya mboten wonten Gusti ingkang nyarengi secara wadhek menungso. Nanging para sekapan mboten perlu ajri lan kuatos senadyan donya
badhe damel gesangipun. Kita sami pinanggih sisah lan sedih. Kados pawestri ingkang badhe babaran manahipun ajrih nanging tetep dipun adepi. Lan sak sampunipun babaran sedaya raos ajrih sakit badhe sinalin kabingahan. Kamanungsan kita ngraosaken ajrih nanging kekendelan kangge ngadepi kasisahan ingkang badhe manggihaken kabingahan ingkang saestu boten semu lan sakotoro. Kendel tahan susah sarta tetep nderek manggul salipipun Gusti wonten ing wusananipun nampi kabingahan ingkang sejati. Senadyan donya prajanji maringi kabingahan nanging menika sejatosipun sipatipun namung semu lan saotawis. Bingah ingkang dipun damel sanes kabingahan ingkang saknyatanipun. Bingah amargi arto bondo lan sanesipun namung saotawis. Namung wonten setunggal kabingahan ingkang sejati lan saestu. Inggih menika kabingahan ingkang saking Gusti. Tansah kendel tahan sisah anggen kita nderek Gusti. Awit kita badhe nampi lan ngraosaken kabingahan ingkang sejati. Amin. Sumangga kita ndedonga. Ngaturaken panuwun Gusti awit sabda pangandika paduka. Kasagedna kawula tansah kendel anggen kawula sami nderek paduka senadyan kathah panggoda. Kasagedna kawula setya nderek paduka ngantos paduka nimbali kawula wangsul wonten ing pangayunan paduka. Inambaran rah kurbanipun Gusti Yesus Kristus kawula sami ndedonga. Amin.